diokreh-okreh Pak Lurah meneh. Pak Lurah, badhe tindak pundi Pak Lurah? Oh, injih. Among rawuh nak. Nggih. Ngregani Pakil Pak dawuh Bayan, saking Bapak nggih. Bayan Satiman. Mugi resepagenya kepareng midhangetaken. Sakara bisa jenengane wis mlebu separo kok urung krasa lho Mas. Sapa? Jenengan kuwi lho. Loh. Ora krasa nek slendro apa pelak enem ngono. Lah iya wis Ayo, mlebu jenenge- separo barang kok ya. Ora nek wong ya Pak Bayan bener. Pak Bayan pirsa lho Mas. Ya Pak Bayan. Dah. Liyane ora neng. Lah. Dan nek MC tuwek niku nyetrosone niku pun suda kok Pak. Iya bener. Sing enom sok ora teko tuwek, muga-muga. Yo, mangga. So, Satiman nyuwun kersakaken cape gunung kalajengaken Sri Uning wis kepareng katur sinaringan Candra Kirana kinan kepareng saka Panglipur ngregani dawuh saking para kadang anom.